Bakong sedih banget ya Bakong sedih. Bakong sedih lho, sedih. Tadi YouTuber kayak ngene iki. Gawe konten upload konten ora lek sing nonton view-ne ku wong loro, wong telu ajur. Modal wektu ora lek sing nonton upload piye iki Bakong sedih menangis menangis ana betule anakku Bakong le Bapak Semar tetap setia mendampingimu apa kabarnya Kong iki lho Romo aku ki sedih mau sebagai seorang YouTuber ora ana sing nonton gawe konten upload sehari kaya minum obat sehari 3 kali lah kaya tetep ae ora ana sing nonton piye ya Mo ya aku ki sedih hatiku mengapa Bakong oh ya Le kowe kudune ora oleh sedih kowe iki justru ngono kuwi tertantang apa yang menjadi tujuanmu menjadi seorang YouTuber ki apa? Ayo, aku iki sedih mergo ora sing nonton kuwi, Pak. Upload konten ora sing nonton iki piye? Gur wong loro, wong telu. Sedih. Kowe iki kudune introspeksi le. Introspeksi piye? Introspeksi ya. Kontenmu gur monoton ngono kuwi terus ya. Bagaimana tonton sikilmu reget ngono ora tau mbok kumbah, ora tau adus kowe. Ora tau adus. Sikilmu iku kudu resik sadurunge gawe konten. Ya apa mama? Sikil kok kudu resik sadurunge gawe konten kaya arep salat wae. Lho, lah yo maksudku kuwi kowe iki kudu ngresi awakmu sik sadurunge kowe gawe konten ngono lho. Piye Bakong wis jane ora anakku ki cucu meneng le anakku sing bagus dhewe rasa nangis kowe ganteng-ganteng dhewe ya le tak kandhani menjadi seorang YouTuber ini memang butuh perjuangan. Kowe ora artis kondang ngono ya toh. Kowe ora artis kondang, kowe ora duwe penggemar, ora apa-apa. Seorang YouTuber iki yo perlu perjuangan. Sing penting kowe kan yo wis tahu gitu. Gak ini bar cair, bar gajian, AdSense YouTube-mu ya ora. Wah, kowe ora bangga menjadi seorang Bagong cair AdSense YouTube-e. Ora kudune matur nuwun marang Gusti Allah gitu. Wis ngono ae, wong urip kudu semangat ya wong ya. Wis ngono, aja lali palingku. Wong urip kudu semangat. Hidup ini adalah kesempatan. Ngono titik.